bunder-bunder anu kae. Jemblem. Oh, gak aku jemblem. Godho. Ada tak omongi, Bang. Jemblem pohon atro. Aku podang keluar lho. Godho. Yang goreng wae. Piro wis? 2000. Lha iki. Ate adang ah. Hah? Adang. Hah? Adang. Adang. Borong aku iki. 2000. Hah? Keliru. Gak. Nang keliru. Kayak tempe wis. Ndak duwe. Apa? Apa, Mbak? Hah? Wendang. Kurang kok gue. Wes. Sepedae sapa iki? Sepedae sapa? Sepedae bojone Pak Ngasari. Oh, Sepedane kampret, dule kampret. tak kira pengen kate sepedaan. Njaluk nang sapa ndek kulon? Wo, iwa apa iku rek? Hah? Tekun wes. Iki kelompok piro sing lor iki? 2000. Loh, kah. Sing kira 2000 iki. 2000-an kabeh. Iki masa 2000. Nah. Ya, jangan meja le. Jangan. Loh. Delek kono. Kok cocok PT? Kok ndak dicocok PT? Pak Sandi. Ya. Ndak dicocok PT. Oh, ada tempe mau sih. Tak. Tahu apa ini? Bae bingung. Golek tempe. Tempe kuntek. Biasa jarang tuku tempe nang aku. Tuku kerupuk. Masa cocok PT? Rezekine PT lah dicocok PT. Truk kelon.